Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok rebutan jajan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga Dusun Tanjung Kerajaan Desa Tanjung. Mboten supaya dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Lurah, Bapak Paulo diperangkatipun. Tidak lupa juga saya ucapkan selamat malam kepada seluruh panitia. Dan tidak lupa juga saya ucapkan selamat malam kepada Bapak Keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gining-gining manis campur sari. Sumawa Kang Mas diparingi kari cerita. Cerita sampun kula layani nggih. Niki pripun kabare Ibu Bapak sehat nggih? Sehat sedaya? Alhamdulillah sehat. Semangat nggih? Mana suaranya masih semangat? Masih semangat alhamdulillah nggih. Wilujeng dalu Mas. Cintaku. Nggih, wilujeng dalu ning Menuk Wulandari. Nggih Mas, niki langsung kemawon Mas. Niki wau kula diparingi kertas. Nggih. Lebih cepat kertas nggih. Nggih, lebih cepat lebih baik. Nggih. Nggih, monggo. Untuk urutan naik panggungnya Mas. Nggih. Yang pertama Bapak Kepala Desa dulu. Ugi anggota dewan. Oke. Panjenenganipun Bapak Dinas. Oh nggih niki enten Mas Dewan Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Wes. Bapak Sutekno nggih hadir. Nggih. Heeh, wis pokoke kaya keluarga. Deretannya nggih Mas nggih. Nggih. Nggih wilujeng dalu ke sedaya mawon. Nggih. Semoga panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Nggih, ingkang sampun. Perangkatipun juga Bapak Dewan monggo kula aturi minggah. Nggih, monggo. Pak Camat. Nggih, monggo kula aturi minggah yuk. Kasih support, Mas. Kasih support, Mas. Dikasih support. Ayo lo. Nggih. Hah? Oh, Deno, nggih. Mas, cintaku. Bapak Kepala Desa wau nyuwune lumiting asmara. Niki Bapak Dewan nyuwune Deno. Deno. Ada dua lagu. Nggih. Bapak Camat monggo kula aturi minggah pun diluk-diluk mawon Bapak. Napa kula susul mriku? Jadi Bapak Dewan yang diminta sih. Deno. Bapak Kepala Desa lumiting asmara. Nggih. Monggo Bapak, kula susul ta. Pompong cidek niki mriki kali mriku mboten enten 5 jangkal. Monggo. Kula aturi minggah niki lho pun ditunggu kalian Bapak Dewan. Nggih Mas. Cinta.
Nggih, Pak. Denok sampun kapiyarsa. Mas Yono. Mas, Nggih, cintaku. Dadah sudah. Tadi dari Bapak Kadeh jual lumit. Lah nggih, lu meeting asmara Nggih, dulu. langsung dilebuk disumut. Yuk. Seprelegonku. Ya disumut. Goyang bareng-bareng selesai yuk. Yuk, giginya mana Bapak? Giginya mana? Anjir. Masuk. Monggo lanjut. Next selanjutnya surat yang sudah dicatat. Ini dari Bapak Panitia. Nggih, monggo Bapak. Nggih, Sampun siap napa? Bapak Panitia. dipersilakan untuk Oke. naik. Nggih dari bawah grup Sabu Lapak di depan gue minta pantun cinta. Wow. Anjir. Monggo Bapak. Nggih. Satut boten. Pripun dari Bapak Panitia semoga. Anjir, niki tasih perjalanan Mas Jono. Bu Arif nggih. Kasih support. Yuk dilebung supportnya Mas. Oh, temennya banyak. Boleh. Sudah. Temennya banyak. Ayo monggo. Seluruh Bapak Panitia tim penyelenggara pagelaran dalu niki acara sedekah dusun. Monggo lagune kan dipun. Nggih nyuwune Banyuwangi Pacitan Kang Mas. Nggih siap Dimas. Mantun iki nggih. Mantun iki sambel kemangi nggih. Oke. Tabang Jawa Salindro. Nggih. Nggih. Banyuwangi Pacitan. Kalian sambal kemangi nggih. Anjir. Jika si Banyuwangi Pacitan, adek Nana Leo Semerbak. Yo mong gawe ning atiku iso namung mikiriko ana ngendi ketut ana moto ning dalan anyar kae ana segoro peranae Banyuwangi Pacitan ora lali mung tansah kelian Budi Wijaya
Banyuwangi teko Pacitan ana dirasane terus kelingan liwat angin sekoro ngangeni ana ngedireko sing iso tresnani eling zaman semono yo mung diko bocane ngati Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan hae lo mas suwi ora ketemu yo mung gawe kangen atiku iso namung mikiriko ana ngendi katon ana moto ning dalan anyar kae ana pinggir segoro pernae Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan Budi Wijayati liwat dalan Banyuwangi teko Pacitan ana dirasane terus kelingan liwat angin sekoro ngangeni ana ngendi sing iso tresnani eling zaman semono yo mung diko bocane ngati Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan Napa Pak Suyit Pantun Cinta Bapak Suyit Juragan sedot WC nih Om Jono. Nggih, pripun? Mintanya pantun cinta. Wow. Kebetulan dari bawah Sabu Lapak Nggih. mintanya sama idem pantun cinta juga. Pantun cinta. Terima kasih. Lapak geluran, wong bagus di depan saya, pantun cinta ya. Monggo, jenengan sumut pantun cinta mas. Pantun cinta. Sampun kula layani. Ya aku kalau bapak iso kaya dua gemoy. Masih lagi. Pripon mas? Cintaku, oke. Nggih ini yang diminta Siaman. Kereta Malam. Kereta malam. Nggih juga dari bawah ada atensi yang masuk no, lama nggak ketemu nggak jumpa sekarang nongol lagi. Oh nggih. Dari Mbak Nini warung kopi gede. Oh nggih. Pripun kabare Mbak Nik sehat? Sehat. Lah, Yang diminta Bahtera Cinta. Bahtera Cinta. Wow, ditunggu Mbak Nini nggih. Wow. Nggih yuk mangga Mas, Kereta Malam.
gantosan Bapak Ju. Gitu kasih. Nggih, terima kasih. Masih ada ya Nggih gantosan Pak. Gantosan, Bapak. Nggih. Ini Masalah- untuk ibu-ibunya belum? nggih. Masalahnya sampun dipun konsep, sampun dipun serat yang Nggih. naik. Nggih, dados kritik Nggih. gedang godho telo Maaf gantian. banget. Nggih, gantian. Nggih, kula nggih dibatasi no, Pak. Nggih. Nek kula tau werus kula sing kena SP. Nggih, Mas, nggih. Nggih, betul. Nggih. Nggih, saya menyapa dulu, Mas. Kados Monggo. ibuke pun loyang ngenen. Masih semangat Ibu, Bapak. Loh, masih semangat? Hah? Nggih, mau digoyang lagi ya? Mau digoyang lagi? Nggih. Nggih, Nak. Oh, siap. Siap, Mas. Nggih. Ini yang ketiga untuk ibu-ibu PKK, Mas. Ibu-ibu, monggo. Mantun bapak-bapaknya sekarang gantos ibu-ibunya, Mas. Dipersilakan. Nggih. PKK. Kula aturi minggah untuk Ibu Kepala Desa, ugi Bu Polo Keranjan, Nggih. ugi Bu Camat, Nggih. juga Bu Yuli, Bu Polo Dukuan, ugi Bu Polo Sawen, juga Bu Polo Tempel. Monggo kula Monggo. aturi minggah ibu-ibu. Oh, mana ibu-ibunya? Oh, yang di sana itu ya? Gimana Bu? Monggo Bu, kula aturi minggah. Timbangannya bincing getun. Nggih. Lapo aku gak munggah ngoten nggih. Nggih, soalnya benjing kula nggih pindah. Pun Pindah. boten mriki malih. Heeh. Ngen Nggih. sampean nek getun tambah ningali YouTube tok Nggih. sampean. Tugasnya LBWJ ten daerah Bangsa Wetan. Bangsa Wetan. Alhamdulillah kula ningali jadwal wau. nggih. Monggo Ibu, Monggo Ibu dikasih Pun. support Mas. ayo jelewung. Yuk. Ibu, asik. Untuk ibu-ibu PKK, Bu Lura, Ibu Polo Keranjan, Bu Yuli, Bu Polo Dukuan, Bu Polo Sawen, Bu Polo Tempel. Monggo kula aturi minggah ten sasana panggung Budi Wijaya. Ije oleh separuh, Mas. Lagi Mas, belum Mas. Ayo disambung. Toret Nggih. tetet. Ayo sambung lagi, yuk. Siap, Mhm. siap. Ayo cepet. Ayo lo. Iya. Alhamdulillah. Oh siap, nggih. Ya awon iki ibuke cantik-cantik Mas, nggih. Mungkin mawon jogete sampun tertata niki mangke rapi. Kayak tadi malam, kemarin malam ibu-ibu PKK. Nggih. Ketemu lagi, nggih. Mas, cintaku. Berbuat cinta yang diminta Yang diminta lagunya Gerigis. gerigis. Wow, selalu mengikuti niki berarti. Oke, untuk saudaraku tanpa keterkecuali no, ayo kita sapa Sabu saudara Budi Nggih, Wijaya. saudara Budi Wijaya matur sembah nuwun sampun rawuh ten mriki nggih Mas nggih. Nggih, untuk penontonnya juga begitu. Matur Nggih, sembah nuwun sudah matur merapat sembah nuwun. padat. Alhamdulillah. Jami'an. Sinten, Mas? Jami'an. Aku gak wani menyapa Mas. Lapo? Aku kuwatir iku lho ana sing duwe sing nduk ngono. Kap. Yuk, bagaimana dulu? Gergis. Sumut. Gerigis. Wow, mantap. Wow. Mantap. Trot trot. Tembang gerigis sampun Oke. dikapiar sama Jono. Oke, Bunda. Bener. Nggih, sampun. Kandhane krasa penak iku njaluk embo. Nggih. Nggih, Bu. Nggih. Lagunya manut.
Oke, penak. Mintanya merah jambu. Oh, merah jambu. Iya Mas. Cinta. Oke Mas. Nggih, ngapunten Merah sadherek nggih. jambu. Merah Oke, jambu Ani niki minta merah jambu. tembang terakhir nggih nok nggih. Oh, Tembang terakhir. oh, nggih. Informasi dari manajemen LBWJ tinggal satu lagu. Oh, tinggal satu lagu nggih. Apunten sing dereng kula panggil karena waktu saya juga terbatas. Terbatas. Nggih. Untuk tadi ada yang bisik-bisik tetangga minta mutiara. Nggih, juga ada yang terpaksa juga. Saya kasihkan untuk semua penonton pada malam hari ini mutiara nanti mawon. Monggo merah jambu. Merah jambu seperti baju tetap senyum. Lahir cintaku padamu, padamu. Ayo Mas, cinta merah juga biru. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Terima kasih ibu-ibu yang cantik. Oke, selanjutnya nomor berapa? Kurang satu lagu nggih. Nah, sekarang giliran Bapak Kasun Tanjung Kerajaan dan juga Bapak Kasun Tempel, Bapak Kasun Tanjung Dukuhan dan Bapak Kasun Sawen. Sawen, Pak Sutik. Monggo. Dan juga Bapak RT RW 1 2 3 4 5 6 7 8. Nggih. Monggo Bapak. Monggo kula aturi minggah Bapak. Nggih. Hotelipun nggih sampun mepet banget niki. Semoga pengen Nggih. Bapak kepala dusun. Cek mepet niku mboten enak lho, Pak. Nggih. Mek diluk. Monggo Bapak. Monggo Bapak. Nggih. Lah, mboten dikasih support, Mas. Anjir. Nggih, kula sukani support dhewe pun. Anjir. Cep tak cep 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 cep. Ah. Nggih, selamat datang di panggung gembira Budi Wijaya. Nggih, semoga Anjir, monggo Bapak. dari grup Bapak kepala dusun Napa? semua nih. Anjir, Bapak. Mutiara. Mutiara. Bapak Mutiara. Mboten niku sing disuwun Mutiara Bapak sinten? Bapak Kalau Mutiara. niki saya tahu Bapak Sutikno nggih. Nek Apale sing Bapak tiga Sutikno ae. Tiga Bapak sinten jenengan? Tidak asing lagi Pak Sutikno niku. Bapak Sutikno aku apale Bapak Brengos. Soal niku eling sing ndok omah. Heeh. Lah nggih. Nggih. Lah aku apale Bapak Sutikno aku ya apale Bapak Brengos. Nggih, betul. Nggih nggih. Nggih niki tebak terakhir loh nggih. Z. Mutiara. Man terakhir. Sepakat Oh, nggih? mintanya Bukit Berbunga. Bukit berbunga. Oh, Oke. Mutiara. Bukit berbunga. Delewung. Saniki kering Bapak soalnya pun kemarau. Tapi tetap berbunga-bunga kita semuanya. Nggih. Karena yang ada di sini. Nggih, terima kasih. Nggih, semoga Bapak Bayan Rivi tinggal satu lagu dikasih Bukit Berbunga untuk seluruh masyarakat Tanjung Dusun Kerajaan. Tanjung di Bukit kurang satu lagu loh tadi. Aku lek sama nyanyi iki aku sing kena SP ya, Pak. Ya Mas ya. Nggih mohon maaf ngapunten Oke, satu saderengipun. ngapunten pun terakhir niki wau Pak Tik. Mohon kerjasamanya. Sik. Pripun Mas? Sik, bentar Pak Tik, bentar. Ada informasi dari manajemen bisa satu lagu malih. Oke, baik lek ngoten. Nek kula sing niku kan kula sing di SP. Nek ngeten kan Boten. eco. Aman, Mak. Sudah dikonfirmasi tadi. Oke, Monggo Pak baik. Tik, nopo Yang tebak diminta terakhir. apa Pak Tik? Terakhir, enggak Hah? bisa ditawar malih loh.
Yang diminta laut, Mas. Laut. Kelap kelip di tengah-tengah laut. Lagi, yang diminta apa laut? Tak kira laut itu buyar. Ternyata bukan. Nggih demi menghormati tamu dari luar desa Tanjung Rajang gini ki. Nggih. Nah, dikasih. Ngapunten tinggal satu lagu nggak boleh ditawar malih Pak nggih. Nggih, ngapunten nggih. Nggih ya. Jelewung. Alhamdulillah sampun kondusif. Ya dikasih laut. Mas, aja Pripun? sewindanku situ ya kesaweneng. Cepet. Nggih, ini yang diminta keong racun, Oh Mas. enggak jadi laut. Oke. Jadi laute niku wonten keong racune. Oh, Ngoten lho, ngoten, nggih. Mas. Banyak keong racunnya. Akhirnya yang diminta keong racun. Nggih, lautnya dibubur. Yang diminta Pak Tek keong racun. Lah nggih. Bona Pak Tek, deal lagi niku. Deal nggih. Maka jelewung yuk keong racun. Siap. Ayo lo, DJ Budi Wijaya keong racun. Ada baju keramat itu. Dasar kau keong racun, baru kenal kau ngajak tidur. Ngomongnya sopan santun, yang takut. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Hei, kepakit sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hei, kita tahu lalu, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Keong racun. Yo, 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 yo. Ayo Kimbal Wati. Goyang dong. Dengan berakhirnya satu tebang keong Keong racun. racun. Berakhir pula di acara bedayan. Campur sari, Campur Mas. sari. Campur sari, Mas. Gak kebablasan. Nggih. Nggih. Nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Yang No. langsung kemawon, Mas. Nggih, monggo. Ditiup trompetnya, yuk.
sayangmu sing tak tampa kuwi wis tak waca apa karepe atimu Trenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes elo ning pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku pasti enggal bali ning kepiye maneh mergo kahananku sayangku antenono tekaku Rama itu sapa wong sing ora kangen atau bojo pengen turu angel marep Rama itu sapa wong sing ora trenyo percaya aku kuatno atimu wong bagus antenono tekaku Rama itu sapa wong sing ora kangen atau bojo pengen turu angel marep Rama itu sapa wong sing ora trenyo raga pedho sawetara pingin weruh percaya aku kuatno atimu wong bagus antenono tekaku percaya aku kuatno atimu Mas Dwi antenono tekaku Budi Wijaya Jose Jang Arya Sapa Awas Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.